Suwarga tansah mengolawangi dicawesake kanggo sapa wae sing kuat imane lan becik ngamale rikala urip ana dunyane. Suwarga tansah mengolawangi dicawesake kanggo sapa wae. Tiket suwarga regane murah nanging aneh akeh sing wegah. Tiket suwarga regane murah nanging aneh akeh sing wegah. Tumindak becik angel lakone, aja nuruti nafsune setan sing ngajak marang kasengsaran. Tiket suwarga regane murah nanging aneh akeh sing wegah. Tumindak becik angel lakone, tiket neraka regane larang nanging sing seneng kok pirang-pirang. Tumindak dosa pancene gampang, aja nuruti nafsune setan sing ngajak marang kasengsaran. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.